Alamate anak soleh iku papat bandane mukmin anu ing syariat kang dihilisane alus ngendikane kapindo mulya angken ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaih ya Rabi'a syadi wa daraji adfat ratal alamin ya uhailal juli wa karami ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'a syari wa daraji adfat ratal alamin ya uhailal judi wal karami kamping telu asih ing bocah cile-cile uga marang sekulur gawe becik Kambing telu asih ing bocah cile-cile uga marang sedulur gawe becik. Oh kaping telu asing bocah cile-cile gomara sedulur gawe becik. kaping papat amalan uti ilmune jadi tanggung jawab orang ngawurane ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'a syani wa daraji adfat ratal alamin ya uhailal judi wal daraji iku saking ulama awe pitutur alamate bocah ingkang jadi jujur Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur.
رفيع الشان والدرج أدفت جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم Kambing telu asing bangsa cilik-cilik uga marang setulur gawe becik. Kaping telu asing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping telu asing bocah cilik-cilik kok marang sedulur gawe becik. Kaping papat ngamalan nuti ilmune jadi tanggung jawab orang ngawuran ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wad daraji أدفت جيرة العالمين يا أهيل الجود والدرج Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah ingkang jadi jujur. Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur. Iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur. Muga-muga kita bisa ngelempani Dunia akhirat ilahi ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wad daraji أدفت